Bumi kuncing langit lap katon Lore ginindang resang mawe kandurung Sabarang tilukir moyak mayik Kanjeng Bibi Titi kalenggan menika Kanjeng Bibi andadosaken ketiwasan Kepiyinggir anakku Gatotkaca anggenipun nindaken dikir sangyaning para Pandhawa mapan wonten ing warung Dirosah wonten pepalang inggih menika wujudipun Angkara Muraka ingkang tansah anggoda angrencana anggenipun para pundhen nindakaken puja wirid syukur mring ngarsanipun Gusti mring kanthi sarana inggih menika pustaka jimat jamus Kalimasada ingkang paduka beta ingkang saged ngayomi nyelametaken dhateng pundhen kula Pandhawa Bibi. Waduh keralatku Gatotkaca wonten rimbalan dawuh marawagi dina semengko gawanen jimat jamus Kalimasada tumuli aturna marang pepundhenmu Pandhawa yunggit ngestawaken dawuh keparing kula daya nyuwun pamit Bibi. Pangapunten Kakang Mbok. Yai Sri Kandi apa? Ingkang dugi wonten papan inggih menika wonten kasatriyan Madukara kala wau sinten? Ora ana liya kajaba pulunanmu. Gatotkaca. Telunipun menapa Gatotkaca kok sowan mriki? Para pepundhen dina semengko nandhang bebaya
kanthi sarana jimat jamus kalimasada bakal waling sambikala. Mula jimat jamus kalimasada ndak paringake marang Gatotkaca ya. Aduh Kakang Mbok. Paduka menika kados pundi jimat jamus kalimasada menika mujudaken daya kekuatan. Tuparapipun tiyang sak indenging Swantara. Mboten mengemungaken Swantara nanging jagat raya menika do Kakang Mbok. Menawi menika ngantos kabeta dhateng tiyang kang mahambek angkara murka. Tartamtu kala jagat menika badhe lebur Kakang Mbok. Gatotkaca. Mandheg ya ngger Gatotkaca anakku nggih Gatotkaca. Gatotkaca mandheg kok dhisik. Bumi gunjing langit kelap katon Lirigi ninjang sang mawe kandrung sabarang dluwu germoyak mayik ana wong wadon hayura panik ngendhek marang lagu iki sapa piye iki sapa lho lagu lagen kok beda kelawan padatan. Apa ora ngerti yen aku ki bibimu? Bibi. Wonten menapa bibi? Ora ngono, Gatotkaca pe teka ana ing kasatriyan Madukara. Ya kuwi mau. Mundhut anane jimat jamus kalimasada. Pakene sapa? Perintahing para punden bibi. Pepunden sapa? Pepunden Pandhawa. Pandhawa kuwi mau ana pira? Pandhawa niku wonten 5. Bener. Yen pancen mangkono. Aku iki jenengku sapa? Paduka Bibi. Lah iya Bibi sapa? Bibi niku bulik. Wis weruh. Yen Bibi kuwi mau bulik. Aku iki mau sapa? Paduka garwaning Paman Janaka keparat karepe dhewe. Anggepan kowe Gatotkaca. Wong wadon trabotan Prubya kabotan Pinjuk arek bungsu lawan Gatotkaca agem apa? Piye? Kuwi ento liyane garwaning Janaka ya Raden Arjuna. Sri Kandi kuwi jiwaning satriya ayo. Aja meneh ming siji kaya kowe. 10 maju bareng ilang jawab. Ho. Wo.
Ilang nyawamu kowe ae. Parem aja mlayu kowe parem. Ilir tandure musuh milir anggitanipun jengsulan Kalijaga ingkang sumare wonten ing Kadilangu. Kang Gareng apa tro mekaring budaya panyembuh pring kuncaraning bangsa piyayi mbiyen kuwi mau yen to ngripta tetembangan kuwi mau kanthi petung tur ya kuwi mau rumasuk marang sanobarine kang padha mirengke riptaning para luhur ya tru ya ana salah sijine karipta ana ing Dandang Gula. Lamun sira Dandang Gula Kang Gareng. Angge goro kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate wah nyata sarta kang rohing kukum kang ibadah lan kang rangi dadi yen to golek guru sing gelem ngibadah ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wusap
mungkur tan mikir pawehing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruhana ayating pangeran kuwi Kang Garing iya ayating pangeran do ngenteni kaelo tak pecendasmu engko nganggo irama nganggo tintingan ora mung kaelu kaelu kleru mengunge jadi cuma kaelo kae pantes atuladan suara ngunggi yen ora prayitna bahaya kakang burung tadi terang raja latang tamon ayo bersatu Indonesia ngono swara ora nemplek nang gamelan ayo krungu ngono kuwi bingung aku aku ngono puji muga langgeng dirasa puji lagune Mas Bambang pujiku muga langgeng. Yo, diaturke meneh, Bu. Ya. Wae ngaren. Ya. Boyo kudu eling jalan ran urip. Yo. Wah, nyuamleng.
Elok banget. Nduk Inces. Injih. Iki najan lagon ning pinangka dadi pepeling. Piyayi kerang kene iki piyayine hebat-hebat cilik wae. Wah, digdaya sekti mandraguna. Nggih saestu. Nggih. Piyayi kerang niku wah. Cilik wae, cek cilik niku umur 5 tahun. Niku tangi turu mawon, panganane ngerti jenengan. Napa? Dahar maeme. Nggih napa niku? Molen lho dipangan. Esuk niku lho molen niku dipangan. Cah cilik kerang mriki. Piye to? Molen iki dipangan. Molen iki dipangan. Isuk niku. Lah ya kok ora suwek cangkem. Awan sithik. Panganane napa? Wah ngangge granat. Ya ampun, piyantun kerang mriki. Kok ya ora mbledos cangkeme ya? Bakso granat. Oh, bakso granat. Tak pikir granat bom ning Palestina ngoten nika. Hebate kok ya moncrot. Nggih. Mulane jenengan yen to pengin tambah ngilmu, lulus SMA napa niku parkir lama ndak apa-apa. Nggih, jenengan mengke kuliah. Nggih. Kerja sambil kuliah, sapa ngerti wong umur sampean niku sik enom. Nggih, dadi niki kula nggih kuliah. Nggih, kuliah sing mawa jurusan ya kuwi mau Islamik. Nah, ngoten mengke dosene nika Gus Haji Aan. Nah. Niki calon mahasiswa apa siswi ya? Mahasiswa. Mahasiswa. Bingung nggih, mahasiswa ki lanang. Lah dereng kagungan napa niku mahasiswa banci to, Gus? Dereng. Gawe sejarah pokoke. Banci tobat, wah ngibadah hebat. Wah niku. Aku sampe dadi mubalek kowe kudu nanggap aku lho, Dim. Sampe mubalek. Biasane nek banci ki terus bubrah. Nggih. Terus orang genah ngoten. Sobone nang pinggire nggon Kulon Aston mriku. Nggon kuburan iku apa jenenge? Bong Cina. Lah kula kuliah nggih teng mriku. Ah niki wiwit dina niki kudu dirubah. Nggih. Niki pinangka dadi gambaran jenengan niku wau dadi seniman wis ngancik ana ing Pondok Cokrokertopati. Nah, dadi kudu rubah segalanya. Nah, nggih, sing sik dhewe miskin dadi sugih, tur menangan. Lah ngeten. Sugih menangan. Wah, pokoke dawe Abah niku sugih ya kudu menangan. Sugih ora menangan arep nggih apa? Sugih ki kalahane arep nggih apa? Sugih menangan. Ya nggih niku. Wah, elok nganggo banget. Sing diantu-antu ya pancen kaya ngono, matur nuwun. Kelawan Jarum 76 Royal. Oh iya. Matur nuwun ning Jarum Royal 76. Kuwi tak demeran nek karo panjenengane Gusaan. Oh ngono. Nang di papan bae. Ya. Matur nuwun streaming aku Cokrokertopati. Oh iya. Matur nuwun. Selalu update terus. Oh iya. Karo matur nuwun karo Mas Malik Official ingkang saking Laladan Sragen. Sine ya Ngawi wis pindah Ngawi men duwe bojo Sragen. Ya, matur nuwun. Matur nuwun ugi konjuk mengarsanipun Mas Bambang Asmara Santo. Ya, penggemar setiaku. Ya. Pak Trimo Pratama. Wah, iya matur nuwun. Wah, di mana tempat update ya, Mbak? Ya, matur nuwun. Kiai seni kok. Wah, ngono. Rambutnya putih nih bagus. Ya, matur nuwun. Dulurku sing sangka ya kuwi mau kerik. Ya, matur nuwun Mas Sun. Mas Sun. Kuwi mbiyene mendina lek ngetutke bokongku. Ya, nak sura ora tau prei to awake dhewe ngetutke bokong. Ya, matur nuwun. Iki dilongkas ya sura. Alhamdulillah. Barokah saka Pondok Cokrokertopati to. Iya. Awake dhewe didhawuhi mayang ana kene aku ora ngarep apa-apa, Tru. Tenan sumpah, yakin. Kowe ngono, aku ora ngarep apa-apa. Ping barokahe. Oh iya.
Nyatane bareng aku nampa iki enek dhuwit kuwi semene. Nggih, pokoke kula sendika dawuh nglampahi. Bar kuwi aku nampa calangan 5, Tru. Alhamdulillah. Weh ngono. Ngono sasi 6 sasi 7 iki wis enek 12, Tru. Wah, ya matur nuwun, matur nuwun. Disyukuri. Weh ngono. Ngono kuwi bar kuwi mesti aku dilokni ya to nak bar kok kene iki lak ya lancar rezekimu kandhani ya ngono aku nak karo piyai siji iki tak dim kok iya ning ana apa kecewa sithik galake ra umum kowe urung apa neh wah Mbah Gondrong abah wis ora kena disuwawa wis. Gus anu ya. Anu to, pengapesane dadi abahe wis ngendika, oraan. Wis ndingklu meneng ae. Ya tanah yo wong tuane. Ah iya, heeh, matur nuwun nganggo banget. Sing diarep-arep piyayi kene babaring crita. Wong ngono. Merga crita kuwi mau wijiling pangandika kuwi padha karo donga, Tru. Wong ngono. Yen critane apik, sejarahe apik. Kuwi padha karo ndongake diri kapribadene. Wong ngono. Kaya lakon wengi iki, Tru. Wong ngono. Papane wong golek ngilmu, kaweruh sing iso manfaat donya kelawan akhirat. Ya ing kene, Tru. Ana ngendi? Ana ing Cakrakertapati to. Wah ngono. Budaya ora ditinggalake. Ngono. Ing kene lina karo wengi ming tansah didadah nggone eling marang ngarsane Gusti kang nyipta jagat saisine, Tru. Wah ngono. Ora ming kuwi kaweruhe uga kaya ngono. Bisa dipelajari. Wah, iki jebulane tinemu nalar. Oh ngono. Merga samo barang kuwi yen ora tinemu nalar kuwi piye, Tru? Lehmu arep gagapi, lehmu arep percaya piye? Kabeh kuwi mau masuk dalam logika hidup, Tru. Wah ngono. Ngono. Agama kuwi ora angel kok, Tru. Wah ngono. Sing angel-angel ya menungsane dhewe. Wah ngono. Nak dawuhe Gusaan aja sok dolanan agama aja dingge dolanan. Wah ngono. Ngono, aja kekudung agama. Akeh truk wong nggunakake samo barang kudung agama ki pirang-pirang. Wah ngono. Kuwi dudu ajarane Mbah Hasan Ulama, Tru. Wah ngono. Seleh sumelehe ngrasa rasa lan ngrumangsani. Ngono. Ing madya mangun karsa tutwuri handayani, Tru. Wah, ngono ya, Gong. Ayo, Tru. Nyatrangening kalang pangaglara padhamon sarep.
angin amit miri Dara Ndara Priyambada Kakang Semar Badranaya sumengko pangawak Bajra Paduka Ndara jroning galih wonten bab ingkang dipun raosaken keparenga Paduka prasaja kalawan pun Semar Den Kakang Badranaya kepingin ngawusu dharma marang panjenenganing Kanjeng Rama Janaka pamadiwaning Pandhawa mboten gampil lho Den Paduka saking Deder Penyu badhe ngawu-ngawusu dharma kelawan ingkang Rama Ndara Janaka Aracak Arata putra Madukara menika wau kedah ndarbeni jiwa satriya luhur ingkang tegese kepiye Kakang inggih menika wau jiwaning satriya awit tembunge satriya sat menika wau nenem tri menika tiga ya menika sumanggem titi kalenggahan menawi Paduka badhe nodi inggih menika ngawusu dharma monggo kula dherekaken prapta wonten ing kasatriyan Madukara ayo Kakang Badranaya titi kalungguhan iki tutna laku jantraku mbok menawa anggonku bakal ngawusu dharma tinampa marang panjenenganing Kanjeng Rama swawi kula dherekaken Den Nyatlangening kalang bangaglara padamun sarang bumi kunjing langit kelap katon mliriginin jangresang mawe kandrung sabarang dinurwoge rama yak mayik
Kakang Semar, kula wonten tinimbalan dawuh Gusti Ayu. Ana bocah ganteng, bocah bagus iki sapa, Kakang? Nggih. Menika lare saking Deder Penyu. Naminipun pun Bambang Priyambada. Wayahipun Sang Begawan Purnama. Menika inggih menika wau tedhak turun saking Ndara Janaka Denayu. Langing driya mangu-mangu mangungkung kanduhan reman lelena tanpa gandhen Priyambada wonten tinimbalan dewi. Aku iki mau uga kalebu ibumu. Sumurapa ora gampang kepengin ngawu-ngawu Sudarma kelawan Pangeran Arjuna. Dina semengko kasatriyan Madukara laki nandhang pepeteng kewangan jimat jamus Kalimasada. Yen cilek bisa mbalake jimat Kalimasada nyata-nyata yen kowe putra Madukara dina semengko. Meraina semebang wang harana katinetraning uga rapuh sabdaning kokila mringkanika ora sagetar kekitunganing kung lir papetak ing ayamana. Kakang Semar, kula wonten dawuh lunga tanpa pamit Bambang Priyambada. Inggih. Watak mantu lagak lagu-lagian putra Madukara niku nggih ngoten niku. Rame gawe sepi ing pamrih. Niku watake nggih ngoten niku, kendel ning ngrampungi gayan. Mboten kaya anak-anak kula kakean omong ning nandangi ora pecus babar pisan. Enten kalian putra Madukara. Aja ditekane Kakang Semar. Nggih. Lenging driya mangu-mangu mangungkung kandhawan riman. Apa sira sing jenenge Mustaka Wendi? Ya Raden, yen kowe tambuh marang aku Mustaka Wendi. Kowe iki mau sapa Raden? Para tepungake wae. Bocah sangka Deder Penyu Bambang Priyambada aranku. Mustaka Weni
ing atase kowe ayu rupamu kenapa dadi maling aku kaya ngapa aku kepengin ngluhurke marang asmane wong atuwaku dina semengko kowe aja melu-melu Raden Priambodo dina semengko tak jaluk jimat jamus kalimasada kena mbok jaluk nanging wis bedah dadane mustaka weni kelakon hilang nyawamu dina iki. Sigra sedakep saloka jaga Anengke Bambang Priambodo wong sekti tanpa cidik daya kang tanpa japa sigra daya ngeningake cipta babar jatining wujud Nalendra